makanya auto sel. Langsung. Oh, nek karo kuwi nang dene aku kan kok. Ah, iki ya. Nggih, jane iki wis slip. Lha saklar iki kok. Makane saklar. Saklar. Tuwang karo sopan iki sampe 50.000 kok. Ya, ora didan. Lah nggih ora didan iki. Ya gini nih langsung dilangsung ke lah gini lah tinggi ini supaya itu saya diok geni hari ini lah melu ini mau repnya yuk.